Number one. Samyo matali lerakat wilating kotot hanyeng kumeng muntang didi bencangnya sangat jimit jelak dinyo matali wowo Trasta Surawi Trasta Suwokku mesopok nggo open kok wah ikono sipat ting menungso si mapake kelama lakuku soboy patih soko kasatran parang kuntoro arangku patih kerto boso wah ora pangkling putra ngalengko Raden Trisirah ya dasar kepulo joto di paman gunawan Wibisana kon mejo papan kini bakak gandeng tangane bakak tak atur aku ngarsani Kanjeng Rama Prabu dosa muku parat murang toto ojo nggoleki kelawan gustiku Raden Gunawan Wibisana iki kerto boso ayonono wanih kelawan aku sing tak wedeni apamu wah ah. Gedemu cilik durmu cendek sekecik mung sak lambaran dwedhek ora kelakon cepat ikamu waton ora lak kedepake ora ngra bakal tinggal glanggang colong lali palukon lagu ning lekas lo keto linuting kidung kadung kador ngemomong memangun mana rahayu
Yo. Babu Number 2. Besok aman demo baris, baris dan prayet no,
pas pandi kawa Pandowo. Aku ora bakal pangring. Sing wani malang kadhak ana pangarep aku iki kaya bocah suwala bumi mungsuh kulawas Setyaki biyen ku. Ya dasar kapro nyoto kakang budi selawo syukur yang kura pangkling bareng aku. Kuen duwe karep apa wani medhokake budi selawo. Nampa dawuh saka kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kalenggan iki Setyaki ingkang winisuda dadi senopati perang jroning Barata Yudha Jaya Binangun. Yen pancen kakang Burisrawa senopati saka negara Ngastina. Aja liya tanding-tandingmu kejaba mung Setyaki. Iblis. Dedek ngomong sakecik teko lambaramu kowe wani nantang perkara wani ngadepi Burisrawa sumuk nyawamu jelek uripmu. Setyaki. Aja kowe sing maju ndi Werkudara. Ndi Janaka yang perlu kok ngeroyok Burisrawa. Para Pandhawa kelakon nampa separo negara Ngastina kelawan jajang Indra Prastha latur bisa nglangkai bangkene Burisrawa bedhes elek kuwi. Aja dadak ngami-ami para kadang Pandhu ayo. Setyaki hayonono. Loh, kowe wani karo aku. Sepiro boboting kakang Burisrawa ora bakal tinggal gelanggang celompo ayu bagus. Gedhimu cilik dhuwurmu cendhek sakecik teko lambaramu. Lena pangindam lak candhak kempet ana ing kempo ku ora gembrek-gembrek ngentene apamu kowe Setyaki. Kan jalang ngekolak-kolak. Oh! Thank you.
Gus. Yeah!